Sugeng dalu. Sugeng dalu Mak Cangik yo Limbu. Nggih, sugeng dalu Cak Yon. Pak Bos. Ampun ngaten. Kula niki nimbali Pak napa Mas? Manut lek kula niki. Oh, jenengan manut kemawon nggih. Nggih, manut. Nggih. Anu derek tepangan riyen dereng nate panggih kok. Nggih, saestu dereng nate. Alhamdulillah dalu punika saged panggih teng Mojorejo. Mojorejo. Niki priyantone kuwathah sanget warga masyarakat sami mriki nggih. Nggih. Sami nglempak. Oh, munggah ngenten. Kados ten stadion. Nggih. Dipun tepangaken kula. Nggih. Biasane ditimbali Cak Yon ning asline kula Yono. Oh, Cak Yon utawa Yono. Nggih, nggih. Niku mawa teges, Mas. Pripun tegese? Yono kuwi ana silsilahe. Wah, saking wong sepuh mesti iki. Kandhani kok. Wah, apuh tenan. Yon niku singkatan dari Yon kalih No. Yon kalih No. Yon, apa to tegese Yon? Yon riyen niku bapak kula sadyan sepion. Oh. Terus ibu kula niku sadyan celana. Oh. Bareng digenahke. Akhirnya jenenge Kento niku. Kento kok kento. Yono. Bapak kula nika sadyan sepion. Ibu bakulan celana. Saking sibuke mboten sempet damel anu jeneng. Terus dijinakne Yono. Yono. Wo, singkatan sepion karo celana. Kantok. Nggih, nggih. Pokoke bapak kula bendina niku mider turut-turut terus sadyan sepion ibu kula nggih turut pasar niku mboten sempet napa-napa. Terus ngopeni jenengan? Jenenge wong anu to, Pak. Ekonomi pas-pasan. Terus ning alhamdulillah sak sampune kula sekolah, terus kuliah, sakniki nyambut damel waune teng pabrik mboten kerasan. Pabrik napa? Lho, riyen teng sepatu. Oh, pabrik sepatu. Nyalon satpam. Kalih wulan nggih medal kula. Lho sebabe ngopo? Satpam niku pun penak to. Bayarane wis genah nggih to. Lah kok medal? Niku masalah bayarane mboten anu napa niku mboten pas kalih ati kula. Lho sebabe? Lho sebabe niku mboten napa cukup kangge kula omah-omah niku mboten cukup. Oh ngoten. Akhire kula teng anu nglamar teng Pertamina terus ditampi. Oh, akhirnya bar kok pabrik sepatu yang Pertamina. Pertamina kok Pertamini, bakulan kok. Yang Pertamina. Teng Pertamina, kula bagian pemasaran pun gangsal tahun menika. Nggih. Wis ngantek sakniki akhirnya dijak komen niki. Oh. Pemasaran bagian anggrenjing ngoten kula ider turut toko-toko. Terus gas, LPG. Oh, sik to. Pertamina udah ider ki piye to? Pemasaran kok, Pak. Lho Pertamina kudune kan wis enek agen-agene, ora perlu ider to. Lho, kula bagian pemasaran dadi ider LPG turut toko-toko niku. Oh, alah kowe. Agen LPG ngono. Alah yo ben keren ngoten lho karep kula. Nggih, alhamdulillah panggih teng mriki. Masam Tidar. Nggih, leres. Nggih, ping pinten pun teng anu pangestunipun saestu. Kula lagek pisan niki. Monggo sami dedonga mugi-mugi taun ngajeng nggih nanggap jenengan. Amin Allahumma. Saged panggih kanca-kanca mriki. Amin Allahumma. Amin. Sing ora amin sok dituwewar kok kowe. Ben. Ora bijak nggih. Wis bene ae. Lah nggih to. Kancane sampean kok meneng bae. Anu, Met, kowe melok mau ngomong apa ora? Gak. Lho, ngopo padha-padha ditanggap kok ora? Gak, kadung wong loro penak. Lah ngono kok purik. Lah iso. Kowe melok ngomong apa ora? Sing ora pangerten ki ya wong loro ki lho. Lho kok ya gene. Ya kancane loro ya gentenan. Lho, nek arep ngomong ya moro. Jenengan ngomong nggih. Nyedak ampun adoh-adoh ngaten niku. Kenalan sik kok kene. Lho, nyapa ora nyedak jenenge kenalan kuwi wis cedak, kuwi lebih akurat ngono lho, Met. Ngono. Tak kenal maka tak sayang. Iya betul. Kok nek wis sayang terus utang, ya. Wis akhire rono. Aku kok kene. Kok kene lho, ning kene kok. Lho, nyapa kok, Mah? Aku wedi. Tuh. Ya Allah. Wong Mas dalange ra padha karo fotone kok. Kok iso lho, Nang pamflete apik. Loh, apik tenan kaya ngene kok ora apik piye? Yo. Bareng ketemu gede. Pamflete sapa ta kaya fotone? Kuwi ketoke gedhe. Tapi asline ya lemu. Lho.
Ya padha Ora ae. apa-apa, ora sawedi mboten sawedi. Pokoke sampean maju. Aku wis ngeri. Angger wonge gedhe biasane cuwilik wis to, Mas. Ya padha ae lek ngelekne aku kowe. Mboten niki lho kula sanjangi. Ayo nyedak rono ben kenal. Ya nyedak ngono sing apik. Selamat malam, Pak. Selamat malam. Jenengan sing Pak Saklar. Kok saklar iki piye to? Apa nih? Samtidar. Angel jenenge. Lho, angel piye eling-eling punjere tanah Jawa ki ning Gunung Tidar. Lho, iki lho jenengan rungokne. Sing duwe Gunung Tidar sinten? Nah, Sing duwe kampus Tidar Magelang sinten? Sampeyan to? Ya mbuh ya wong mestine wong aku ya ora ngerti. Lah iki ra sing ndek iki gununge. yo ora kok. Heeh. Mula kenalan sik ben kenal. Nggih, Nggih. bareng asma. Pun kenal ta, Mri? Oh wis no. Lho jenane kepethone ngono lali lho jenengan. Alah, terus sampean lali kopi ra bayar akhire aku sing bayari. Ya krek. Jenenge kanca ya ngono. Kaya ngono. Kancane ndi sing ora nggawa dhuwit kuwi mesti mbayari. Lho, Nah, Mas. mergonen wekku ya wekmu. Nah, Lah wekmu ya wekku kan. Lah iso wekku karo kon. Piye to? Masalah iki kene ra tau nggo duit ngono. Kaya ngerti wae aku nunut kono. Kaya sing penting sehat ya, Mas. Alhamdulillah pangestunipun. Teng Sowan dhateng Mojorejo. Mojorejo ini nggih. dalam rangka iki menika peresmian tanah. Iki to peresmian tanah iki piye maksude? Apa iki? Iki ngono ki bersih dusun. Ah. Oh, nggih nggih. Bersih dusun dadi niki sedaya masyarakat dusun mriki Mojorejo sami nglempak teng mriki seneng-seneng bareng. Lho, ngono lho. Lungon bareng, tirakatan bareng. Tirakatan nanggap Ah. wayang ngono lho. Ah. Jere bersih. Ya iya, sakwise resik terus banjur dinenekke pahargyan ngene iki. Berarti sore mau nyapu bareng. Loh, Aduh, piye ya to? ampun. Sore mau malah kegiatane rena-rena kok nyek nyapu. Lah jere bersih. Maksudnya bersih desa kuwi kok ora kok ngresiki regetan, ngresiki godhong, Oh. ngresiki Wih. plastik ora. Genahno Cak Yon, genahno. Nggih. Kowe tok kok Desane Lan asane riyen. nggih niku Bersih desa artine kuwi ngresiki memolo reget kuwi lho mang lho. Ben desane iki ora kenek omo. Wah, Oh ngono to. kuwi. Ra Jawa. Berarti kene iki anu panenan tani. Tani Tani. kene iki sukses kabeh mulane bar tani panen terus wayangan bengi Wayangan, tirakatan. Oh, jenengan dalem putih ta, Pak? Ya omahku etan kono. Tepi saking riki. Sumber Agung. Lah, sumber aku. Tapi ngertos daerah ngriki tanine napa? Ya urung, ya urung. Udah ngerti ta? Lho sampeyan ya ngerti. Wah, yo urung. Lho ya padha wae ngono kok. Yo wis, Mula Pak. tanglet teng mriki niki mumpung lumpuk tasih teng mriki Ah. jenengan tanglet riyin. Heeh. Kene iki daerah kene iki panene apa ora Sing ngono. ditenggo-tenggo nun sewu. Sing ditenggo-tenggo nun cak komentar jenengan. Jenengan kedah cedhak kalih masyarakat. Ditangleti. Mriki Ayo. tandurane napa? Iki lho, Wonten. niki bapak-bapak niki aku senenge niki lho bubuke ya Ah. lumpuk sing sebelah Lumpuk, mriko. iya. Niki warga Mojorejo sedaya nggih. Nah, ibu-ibuke sing semangat dereng ngantuk nggih, Bu nggih. Alhamdulillah sehat nggih. Mugi-mugi panenane tambah lancar. Taun ngajeng mbok menawa ki panene apik nanggap wayang melih nggih. Dalange. Dalange ngamuk. Dadi sapa ae iso lah mlebu. Piye to? Jere takok dalange. Jane iki awake dhewe iki ngene iki rekan kerja. Nah. Dadi saling mengisi, saling meleng. Kapi. Tapi sampean mromosekne aku mromosekne Lho, yo kono dhewe kok yo. Kono-kono aku. Nanggap Mas Tidar ki ora rugi. Nyatane yoga lho, delok sakmene kae ora enek sing ngantuk blas. Ora enek. Ret. Iki modele ngantuk sithik no dipateni. Wah. Lho. Ngapur rek. Nanti maksudnya Oh, keras. sindene delok ta sinden lho kuwi lho. Apa baru tekan kono lho. Hati-hati ki adike kono. Kowe kok kemeruh. Lho, ora kemuruh piye wong gegere ya padha lho. Niku. Oh lelaya. Ya adike sing kono ya adike, kowe ora paham kok. Lah aku apane dadi kono Lho adike. iki sak omah butir-butir tok ya. Ya iso subur kabeh. Lah kok sing gembar. Kenien, sampe nak takok ibu-ibuke mah lho. Ibu-ibuke kompak teng mriki warga Mojorejo jelas kompak. Nggak Ibu takut, nggih. Sehat nggih. Ibu-ibu Lah berarti mbok anggap ibu-ibu ki lara kabeh ne ya. Lho, Wong karuan delok wayang kok takoki sehat nggih. Lah nek lara nyapa ning kene. dereng ngantuk nggih Bu nggih. Lah kok nak ngantuk turu dhewe to.
Iki kok malah mbok Iki tanggap kok pertanyaan kok sepele ngono lho. Tegese aku ki berkomunikasi met ben akrab antara Ben awake cedhak. dhewe karo warga Ah. mriki. Berarti menurut sampean bener ukurane. Lho ya bener. Ya salah. Kok iso pertanyaan salah? kok sehat ge. Wis ora usah ditakoni nek ning kene iki rut kene sampe kono iki mesti sehat kabeh. Nak loro nyapa ning kene? Duh, bocah ki Iya toh, piye? loro mesti golek pengobatan. Ora kok masalah loro orane met. Sehat ki maksudnya keakraban bahasaku karo ibu iki ben ketok kompak ngono lho. Nah, Oh. Dan ada aku- chemistry. Kompakku jelas karo wong wedok-wedok to. Aku ning dinggone seneng wedok. Mulane aku ora seneng wong lanang blas, ngono lho. Ya padha nek aku ora kena wong lanang. Ajal kono wong wedok gur 5 nuk. Lah aku ya tetep panggah bapak-bapak. Ah, kene campur kok sing kene ketok sak gerombol. Lah kuwi roh sing guri kae dulu. Ya apa? Ora ketok. Kayak kabeh madhep rene lho nih, Bapak. Lah iya tontonan ning kene. Ngene sini kon promosikno. Ora, maksudnya apa sing madhep rono nguyo kono apa piye ora ro. Jenengan nggih seneng to Ngono dene kon upama. promosikno. Lah iya. Wayangane ning kene. Genah wayangan ning kene kok. Lho kabeh kompak madhep rene. Dadi wong iki kompak Wah, ngoten. kita tak kempesi. Ga, pentile angel golekane. Pentile ndelik. Wih, Apa? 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 Boten anu mobile dik wau lho, pentile ra dijepat Jangan ngeten. lupa aku. Nggih. Nggih, ngaturake panuwun sik, Pak. Khusus ibu-ibuke teng mriki. Wah. Sing kono ki lanang-lanang kuwi apa iso ngumpakno wong ngono iki apa Lah iso? kuwi. Lho kuwi karuan pasukane akeh aku. Akeh ndi? Lha iki lanang kabeh lho. Ya Allah sing wedok kuwi sak riet kono ya wedok kabeh, Met. Ayo dijajal takone. Oke. Ya. Bu, semangat Bu, nggih. Nggih, semangat ya. Oh. Alah ya banget. Wong kur 5 nok itu. Hei. Wah, Wedok ki Ibuke sing ngarep dhewe. najan to mung telu. Ku tak tonyo lho minggu. Lah karepe piye ra duno kok. Lho, tak ben ketok Aku kompak. justru tontonan apa ya mulai Ya. campur sari, Nggih. dangdut, wayang. Nek ibu-ibu kok ngarepke aku malah sedih. Loh, Kok sebabe. sedih apa? Tahu lho Mas, nek Pripun? ngarepi wayu lah anake anyar. Dadi lagi Anake anyar iki piye? Anake anyar. lagi duwe anak cilik lho Mas. Anake Oh. siji ngono lho. Delok ngarep dhewe. Heeh. Monggo tak komot. Metu lagon ki mau. Heeh. Wah karo ngemi ngono dadak dikne melu joget. Umpama lagune. Lagu koncone ngise gembira. Sampeyan ngerti anake. Pripun? Anu Met. Nyapo, Ini ngono golek jalanan apa? nyapo. Golek Mas, ya. aku wis kudu aku joget gak fokus kudu tak pasno. Tak pasno engko yo. Kowe pengen kena pasal KUHP kowe arep ngepasno ngono kuwi. Lu ngesakno anake no golek asi. Nek yo ben ku rak pas dhewe nyapa mbok golekno Pas piring. dhewe. Suwi-suwi lah, suwi-suwi lah pas. Acara ngene bengi iki bersih dusun. dusun. Nika Pak Kades nggih rawuh Nggih, gawe wonten Pak Kades. Mriko nggih. Nggih, Pak Kades sinten? Nika Pak Farikul. Ah, Kenal nggih. burung Pak Farikul. Oh yo ngerti ta Mas. Lho, lah aku ini nambah Mojorejo kene iki saking ngapale to, Met. Pak yo. Ketoke jenengan pun sering mriki. Lah anggere dalu kula teng mriki kok. Wah, wah. Lah betina rene kok kliru dalane mau. Lho, Batin bapak kesanu to, Pak. Padha. Batinku ki kok saya dhuwur aku wis meneng. Saya iki mosok ape tanggapan nang langit to. Kok saya Ayo. bareng ngono kok waduh. Ya ampun. kuwi mang Iki jelas dalan celeng ya aku. Celeng. wong dalan tor. Cilik, cilik saya cilik. Biasane iki dalan tikus kok dalan celeng. Anyar kok. Oh iya wis. Kuwi iki anjur ngene kuwi najan to anjur. Kuwi cor kiwa tengen. Ning alhamdulillah bot-bote pengen kepanggih kalih dulur-dulur Mojorejo. Iya. Ya, Iki ra tembung aluse patine ya tanggapan. Ngono ora sambuk omong. Lah iya. iya. Ngaturke panuwun. Penak ki mau dalane munggah kono ki desane ning daerah Cobaan ning kono kuwi. Cobaan utawa Gunung Remes. Oh, ngermes kok. Piye? Ora sambuk walik tak tonyo lambemu. Jenengan dereng ngertos lah. Dereng apa kuwi? Sing kula liwati ndek wau klentu namine Gunung Remes. Oh, kono dhewe yo kliru arek. Gunung Remes. Nuwun sewu jenengan pun keluarga napa dereng? Dereng. Alah ya ora ngerti. Dereng ta? Dereng mulai. Lho, Gunung Remes. Apa? Arep ngenyek, arep ngenyek. Boten. Kowe arep ngomong nek Oh, arep ngomong rapik ngangku. Ora ngono kok, Sok. Oh.
kaya padha krasa to. Ya yo krasa. Piye lanang apa wedok? Lanang bagianmu wedok bagianku wis to kompak wong wedok paling lanang kok siji iki. Memberikan semangat kuwi awake dhewe ya kudu semangat. Lah, jelas. Niki bersih dusun apa desa, Pak? Dusun kaya ngene lho, ya ta? Lah iya. Iki wis jelas awake dhewe mesti mrene meneh. Kok rene neh? Lah bersih desane urung kok iso kalah karo dusun. Yo. Ya ora? Amin. Kami tuae wis nanggap sak dusun iki ya nanggap wayang mosok lurah urung ya. Lah iya. Mula dumateng Bapak. Bapak kenal? Pak Farikul. Bapak Farkul. Alah kok angel Piye men. to, piye? Jenenge Benerne angel. sik. Lah aku sakmene mbiyane sing apal daerah Majorejo siji yo. Sapa? Dukun pijet lho dadi Sapa Sapa? kenal dukun pijet? Sakimun kita. Napa wonten saestu? Nggih ta, Sakim. Bu. Nggih ta. Dukun pijet mriki Pak Sakimun ta. Lah kok ngertos niku cak komet niku. Piye nah, mboten percaya kula pijetke? Lho lho. Lho sing mayang kok dipijetke karepe. Itu mon dalang terus pijet mengkurep ngono ya ora umum. Lah pegel ngene iki salah golek penyimping ya sing tukang pijet. Dadi nyuwun kendange Mas. Tang. Alah kendang dinggo tanggapan Bu jaluk. Oh iringan lho. Oh iya. Oh, aja cepet-cepet Mas. Tempone kurang Mas. Kok kaya pedang balik Nyantai lho, nyantai. Bayaran. Aku sing kendange penak. Sing tukang gitar ki sapa to kok tau tumen to ki pecah kok ujune kok Sing ngendang guwateng ya Mas ya. ganteng. Iso putih kaya ngono. Sapa? Tak napuk. Sing ngendang sing ndi to ki? Wong ae. Sing ngendang dhuwur iki lho. Oh, dhuwur kae to. Heeh. Tak kira ngisor iki kok. Ngawur ki. Ayo. Bareng. Padha nanti wong-wong. Gak isin we. Paling ora ki ya mbok yogane sing kono yoga kompak berarti kono ya kompak Rajawa we. Aku tau nganggo yoga. Ayo kompak yo. Oh, kono meneng. Beda. Beda. Kadang gumbira beda. Sabotase ki ya. Ora Mboten nek iki. Lah niki napa? Jenenge wae wis kadang gumbira. Nah. Ora gumbira loka lho. Ayo, arep ngomongke apa? Ora. Ora. Kok jenenge wis gak meyakinkan. Lho, kok ora meyakinkan. Lah, kadang- Gumbira. Lah. Gumel apa gumolong ing sedya binarung ing rasa. Aku Jenenge iku lho. kadang gumbira ki ya karepe dadi kadang dadi dulur nak wayah seneng. Nek susah ya gak nek sing ngancani. Lah. Mas ya. Eh. Untuk yoga-yoga semuanya. Iya kena. Siapa ini? Kok kagak roh ae to. Aduh, jilbaban ireng piring kok. Semua. Ayo. Gak ibu-ibu iki lho. Oh, ibu-ibuke. Oh, dadah. Dadah. Aseng teputi kok wis dadah. Ibu-ibu anu kados biasane aja Biasane. ngantek gelem kalah mbek wong lanang. Soale wong ning dinggon iki wong wedok mesti menangan. Iya. Ibu nggih. Sarang-sarang nggih. Anu kendang tak golek. Alah, gak wis kanggo kae Mas sibuk. Lah terus aku nganggo apa? Ya nganggo kenong. Kowe kan tung-tung ngono. Ya ora. Saru kok anu. Kono kendang. Dan nadamu opo? Lho, nadaku sak kenekku to cerewet iki kok iso. Kowe mangan nggo apa to lagune Roma? Oh. Loh. Iya lho. Roma Irama kuwi. India kene. Biasa. Ayo Iya. sarang-sarang Ibu anu kendang. Padahal nek ireng-irenge oleh India. Oh, kita wis mateng-mateng ya. Kendang. Lah iki India iki. India tenan iki. Sambil joget bareng-bareng ya Bu ya. Tolong pinggulnya masih ning kursi tetap digesek-gesek oke. Oke. Tumpah segane. Oh iya melok-melok to. Bu pilih saja. Oh, sing arepe kuwi. Kaget melok ta. Bu pilih saja. Emang kok enggak padha. Nggih, lah kok ora sida iki Bisa piye? malah goblok dadak piye to, Pak? Aku
raine to. Nek mau sing kene wis jajal sing kono lho. Lah kok iki. Nadane Piye? ngono kok nyombong India. Lah Kendang muni kok lali. Kula mboten sombong, 10 tahun kula teng India 10 tahun lho, Mas. Napa ten India 10 tahun niku? Nyekel kula biasa. Oh dadi kulino nyuling ula. Awakmu 10 tahun ning India. Iya. Aku ngerti lagu judulnya Diamput. Apa yo enek lagu India judul Diamput ki yo ora. Kedange Mas, masuk. Ayo, jajal lagu Diamput ta. Dereng ngerti. Iya, dereng ngertos iki, anyar ketok iki. Garap ngene. Oke. Dadi wong India kan enek wit nyanyi. Oh iya, dulu nyanyi pancen. Konya mila kaya. Konya mila kaya. Konya mila kaya. Konya mila kaya. Diamput. Diamput. Tak ira. Judulnya Diamput. Mosok Diamput ki asline kok India to, Mas? India, Bos. Aku lho karo India wis pelek. Indian titik soplek. Sahrul Khan, terus Khan, Depi. Kan buku ngombe. Tongguan. Dikompakan lagi. Ya, aku karo Anissa lah. Iya ya. Yo, Bapak-bapak. Penonton Yo. semuanya. Yoko. Yo. Sinden ki wong wedok-wedok. Nyapa? Nggonan kok nyapa mbenggo. Oh iya. Nggonan lanang kok so. Lho, sesuai acara mengke menghibur supaya bengi iki nek tirakatan iso betah melek nganti enjing. Nggih ta? Bengi iki mula dikeki lagu-lagu sampean teng mriki tekan kene iki wong kene iki ngerti nek suaramu apik, Met. Mulane diajarno sedekah bumi dirawuhke sampean kali Mas Tidar nek kene iki sedekah bumi utawa bersih dusun. Kowe ngerti artine bersih dusun? Ngertos. Tuh, jajal diartekno jarwa dosoke bersih dusun kuwi kaya apa? Bersih dusun menika enten artinipun piyambak-piyambak. Ya madhepe rono. Yo, ning penonton. Nah, Terdiri dari bersih dusun berarti papat. Empat suku kata. Bersama-sama kita wujudkan persatuan dan kesatuan sehingga menjadi negara Republik Indonesia. Pintere, rupane kaya ban serep ngono kok ya apik to. Pikiranmu kok ya pinter. Merak kowe. Ki mang bersih. Penuh kasih sayang sehingga kita dapat mewujudkan persatuan dan kesatuan untuk negara kesatuan Indonesia. Ya rada mirip gitu. Kayake mirip. Lah ya, asline beda ya, Met. Beda no. Bersih Dadi wong urip kudu iso bersatu untuk menjaga kesatuan dan persatuan demi negara kesatuan Republik. Kok puwanggeh to isine? Cerewet ra melo nanggap. Wes aku yo melu nekane kok. Lho, sapa? Aku rene berarti gara-gara sapa? Lho, gara-gara warga no. Lho lah iki, mboten gara-gara sampean to. Lantarane Lantaran sapa? kanca-kanca. Lah Pak Lurah karo aku lah sini wis plek. Ora usah liwat. Buktine tasmane sapa? Alah, Bapak Valeri. Yo. Farikul. Kowe ora enteng cepet. Farikul. Bapak Farikul. Ngene lho, Pak Farikul niku ngadakne wayang kulit nggih, nanggep bintang tamu Cak Komet CS sampean kuwi. Nggih. Kuwi iki sing diutus nggih Mas Tidar. Ngono lho. Dadi Pak Lurah terus ngomong karo Mas Tidar nanggap sampean dadi engko kok kono rono sik kepotong terus rene. Bocah kok ora Jawa. Ora Jawa. Nah, Wah, ya karek tipis. Sabar to awake dhewe iki selalu bersyukur. Akeh ya Aku alhamdulillah. gak tahu bersyukur, Mas. lho, piye dosa ora tau bersyukur karo Gusti Allah lho. Masalahnya sing nyukurno wis akeh. Tegese bersyukuri awake dhewe matur nuwun lho karo sing gawe paring rezeki kuwi lho. Sing gawe sapa? Ya Allah Subhanahu wa taala. Gusti Allah. Kowe iki ra dunung lho. Enggak, kadang-kadang wong itu yang gawe urip kadang. Lho, iya Kowe maksudnya ngomong apa to? Sing gawe urip ki Gusti Allah. Gusti Allah. Nggih no.
Kok wong wedok-wedok gawe urip. Iya mate rasa adu-adu teko kono sik. Terus aku kadang-kadang suwi gak urip-urip yo sing uripne wong wedok. Dadi gak urip. Kuwi urip apamu ngono kuwi ora malah padha tuwek nek takok. Wong tuwek ora ndang di kombi padahal. Ben aja dipisah, ben aja dipisah. Siarno, aku tak anu. Kene urung bar. Nyapa to? Sih. Oh iya. Wis ta, Mas. Ijek teko sik. Sun. Sun sing suwe Mas. Tak kotak. Sun. Sun kuwi. Saka tebung. Ayo. Ayo Sun. Iyo. Sun kudu. Wes apa lu? Sun mung pisang sepuro. Iki mau wis apik, ya ta? Bersih dusun. Lah nek sampean apa iso? Sun yo iso to? Apa? Ngartekno liyane, kene desane. Mojorejo. Mojorejo. Per kata per suku kata per huruf. Mojoreji. Jo. Oh, kompak. Mojorejo. Oh, Perwando suku kata. Mojo. Mo. Kuwi tegese mo kuwi apa mah? Wong sire arep ngartekno kok. Mojo kuwi monggo padha Mojo. dijaga. Dadi Monggo. jaga kerukunan warga Mojorejo mriki kersane dipun anu apa di Soangkeme kathik. Dadi mojo iki mau heeh saka tembung monggo dijaga dadi dijaga kerukunane. Kuwi mojo. Kene iki ketok kompak nyatane iso ngadakno wayang kaya Wayang. ngene iki. Kuwi Iya, jenenge mojo. Monggo dijaga. Rejo. Rejo, rezekine muga-muga tambah kebak ora lokak. Amin. Amin Allahumma. Amin. Lho, kompak sing ngarep wedok-wedok tok mburi gak Lho. mungkin. Lho. Lho. Kok nyepelekne ngono Wis modele. bar. Lho, Kok wis emang apa to susane? Jo ngono. jone Jo. urung. Jo. Jo lali taun ngajeng mengke wayangan meleh nggih Bu nggih. Dalange sinten? Lah, apa lho kowe karo ku nyeplek. Nggih rencana niki nggih jenengan. Sampean mboten saderek. Lho, piye panggah katut. Ah, sampean sing dikersakne Mas Tidar, mboten mireng jenengan. Sampean dhewe karaoke nggih. Yo Lah maksud piye? yo Mas Jar dikrito kanca-kanca yoga ki yo dijak. Lho tegese ngene lho Ini Mas. wis sak paket. Lah syukur bagus sampean iso nekane sampean meneh. Lah yo ngono. Lah nggih maksud iki aku ngelingno sampean. Dipun. Tegese iki sampean aja dupeh dadi dalang ning yo nglirwakne karo marang kanca yoga. Iki sampean karo yoga iki penting yoga. Ya Ngoten lho. ampun men. Soale Piye, napa Pak? nak yoga niki rawuh teng Mojorejo. Mm-mm. Acara napa Mas tanggal 7 Mei wonten Klenengan tanpa dalang iso jalan. Berarti dalang karo yoga ki penting yoga. Aji yoga. Upama ning dalan takoni napa klenengan. Nggih karawitan lho dadi. Kara- Kadal Mas Tidar ajeng teputi 7 Mei teng Eh. Mojorejo. Acarane napa? Nggih karaoke wong Dewi. Takon. Oh jenenge lek wayangan yo mesti bareng-bareng. Jenenge wayangan yo komplit ana Mesti yoga. Enek yagane, enek sindene. Sindene terus sakniki Pun, ditambahi berarti musisi pun dangu. niki. Mayang pun dangu. Ya saka kurang tahun ya wisan mulai. Nah, teng daerah mriki kan hubungannya kali pertanian. Heeh. Pertanian iku berarti ana tanduran wit-witan. Iya. Saniki kula bedhei. Apa? Nah, Di anu tanduran apik kita daerah Mas. mriki lho, Ki. Sing angel pisan karo leh mikir. Wah, nantang. Padahal angel Dalang kuwi aja meneh kok kisah wong liya. Bae niki kula bedhei, saniki setruk. Piye kuwi? Wis mari. Mari. Wis mari. Tak wacana Yasin terus budal. Lho, piye, Mas? Iki jenenge bablas. Mari. Lah timbang nunggu. Yasin, Yasin. mari ngomong ya. Wit apa sing paling kuat? Iki Mojorejo kudune sampean apa? Wit jati. Oh, jati kok kuat to, Loh. Bos. Lho wujude amen digawe omah. Ayo, tapi iso ana sing kuat nih. Iki men ditangkap karo masyarakat Mojorejo meneh sampean. Iki pembuktian tadi iki. Lho iya, napa? Wit rambutan. Rambut. Loh, Salah. lho piye to? Mau nih. Oh, mau nih. Aku gak mau. Mau Kok iso gak mau jawabane kok. wit. Oh, tak kira nawani mau nih. Wit mau nih. Oh, terus apa wit paling kuat? Wit gedang.
Iso wit Gedang. gedang lho. Kuat to, Bos. Gedang kuwi keterangin grebjak Lah iya. babotan wong kuwi yo geblak ngene. Kowe ngerti buktine wit Ngerungkat. gedang kuat? Piye? Apa buktine? Iki lho, iso nyangga pirang-pirang negara iki gak kuat apa? Nek pancen sampean ngendikan wae wit jati kuat, lah nyapa ora nganggo wit jati ae? Tok, tok, tok. Kuat orane kuwi tergantung pemakaian. Nek Nyapa? wayang ki tetep nang dinggon kuwi nganggo debok, Debok. ora enek nganggo kayu jati ki yo gak enek. Ayo kayu jati nggih gepuk dengele kuwi. Ah, nesu. Nesu. Sabang Kok nek bareng, darah sabang. tinggi kaya tanggaku 650 kalau ditensi. Ora. Ora lah iya. Tensi 650 ora modar to wong iki. Lah tangga-tanggane do titip. Piye maksud darah tinggi Kowe tumon. Tensi Ning hati-hati ngomong-ngomong masalah wit. Iya. Wit ku nek njukuk sing paling dhuwur ki carane mesti dipenek. Iya. Tiyang Majareja niki enten kalih sing gak iso menek. Kudu dipenekno. Wong Majareja Iya. Heeh. ana wong loro sing ora iso Menek. menek wit. Heeh. Sapa kuwi? Uji karo syukur. Cah kene. Lho, Sebabe. pal puji mbek Sampeyan syukur nek wau berarti sambutan mboten anu mirengke. Mari. Yo ngrungokne. Mari kita panjatkan puji dan syukur. Mergo puji karo syukur gak iso menek. Kuwi anake sapa? Anake cipto. Sing roh yo sapa? Puji syukur kuwi maksude memuji syukur. Berarti syukur kancane puji. Piye to iki? Piye? Piye to Angel, Cak? jelas. Rampung ngono kok saya Maksudnya angel. kuwi sebuah kalimat. Mari kita panjatkan berarti kan dipenekno to. Bareng-bareng. Kuwi sebuah kalimat sing diucapno biasa puji syukur ngono lho. Kuwi ungkapan kata-kata. Sik. Rasa syukur. Nek dialoge kaya ngono. Heeh. Lah nek pas sing sambutan Pak Puji dhewe. Mari kita panjatkan sayang. Alah, Bu. Mau ngomong kok malah puji syukur kalimat kok. Sindian nggih Pak? Wah, mancukno. Anu sampean. Lah nek aku ya biasa to. Gawe sing menggelegar. Oke, oke. Diam seni. Nun sewu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Korane sing jawab. Wis to dianggap rame. Oh, dianggap. Oke. Sing kene iki mosok anu mboten purun jawab apa? Kon Nanti nanti to, Mbah. terkesima dengan kegandenganmu. Dalu punika monggo kita sami mirengaken swantene tak komet ingkang badhe nyanyi setunggal lagu. Apa met iki kok aku ta? Iya tau dikene anu kon nyiarno kok lagu dangdut napa campursari monggo jenengan maju mriki. Pola Mboten usah tepuk anak-anak. tangan, mboten usah tabuh nggih. Monggo wis maju rene ta. Ki Lha sing nemploi sitok lho. Sing nemploi lho. ya kita sing gemati. Lah iki nyiksa apa nanggap kok? Kene gak leh. Lah salahmu takoni lagu apa kok karek aku lho. Ya lagu dangdut biasane to. Yo, langsung kita sambut dengan meriah untuk Cak Komet. Ayo Mas, dung dang. Aku kok isin. Oke. Sebelah ketentunya istimewa untuk Mojorejo. Yo. Mulai bagian apa ki? Bagian apa? Riwari. Asli kaya mantri BRI to aku malah. Sebentar. Terima kasih. Lho. Nyanyine iki lho ndi? Pancene urung iki gayane Roma kaya ngono. Oh, Eh. gaya. Ini yang menyebabkan perselisihan antara saya dan juga gamelan. Saya sebagai Roma Irama mengajak untuk tidak begadang, gamelan mengajak untuk begadang. Terbukti bahwa tadi limbuan begadang, ayo begadang, ya tak? Iya. Nek Roma Irama kan gak. Piye? Begadang jangan begadang. Mulai Kinarto Sabdo karo Roma iki ra rukun. Iki zamane iki lho. Zamane wis ora gathuk. Piye wis ora nyambung bocah cengok. Ya omongi wong tuwek ora tau percaya nyapa to. Mosok ki pergo perselisihan lagu kuwi nang. Beh, piye to tau jumpa peres. Wes. Jumpa peres. Wes innalillahi. Oh, petemi kek ngantek innalillah. Iya ya, Ki Mas Ki. Oke, tolong kendang nadanya G ya. Kendangnya engko sik. Iki jaluk nada ngono lho Pak. Balonku ada 5 rupa-rupa warnanya hijau Enek sapa
anu menggelegar ngono. Lah mergo Roma Irama yo halus. Mosok balon bledas kok mok dar ngono ki ya Ora ngagetne. Kirang semangat to nggih. Sampeyan pengen sing dar. Banter. Semangat. Balon Iya. bledas ki mesti banter. Oh, ya nak banter ya aja dadi dangdut. Terus jadi apa? Pop. Oh, lagune folk. Mas. Balonku ada 5 rupa-rupa warnanya, hijau, kuning, kelabu, merah, muda dan biru. Meletus balon itu hatiku sangat kacau. Aku repot tuh. Balonku kini tinggal walah beli bledos itu. Bledos. Makane aja nyepele nek wong nyanyi pratekno. Meletus. Yo. Ayo. Meletus balon hijau hatiku sangat kacau. Balon kini Bledos. dan Meletus balon hijau. hijau hatiku sangat Kok ban kacau. bledos. Kereta petuk ebit to we. Nek petuk ning ndi wong ya ora tau Pengen petuk. dore sing jelas. Sing Aja cetok. nganggo musik, Nganggone. nganggo yoga-yoga. Nganggo gamelan. Nggih, gamelan. Langgam. Oh, dadi langgam nggih saged kok. Wah, kreatif tenan tadi. Nggih, niki kreatif. Bojone dimodif saniki pokoke didamel racing. Wah, Emet ya. Kae. oh layak sikile barang kok nganune gede-gede. Apa merah? Ora ro bojo. Masa tau Bojo ya. kuwi ketoke daglane bojoku anake bupati lho, Mas. Lah apa? Ya pele. Anake bupati kok Potongan elok men lho oleh bojo anak bupati. bupati ndi? Sampai detik ini. Iya. Maratuaku cek golek wilayah. Dadi sapa sing gelem dibupateni karo maratuaku? Mbok negara ndi upama gerombolan ndi sing digelem di bupateni maratuamu ki lho ya sapa? Bupateni. Pati kok golek wilayah. Golek wilayah. Lah Dadi iya kaya lagam omong. yen ing tawang ana lintang. Oh iya. Nadane napa? Nadane Bes. Balonku ada 5 wong ayu rupa-rupa warnanya hijau kuning kelabu merah muda dan Malantos balon hijau hatiku sangat kacau. Balonku ini tinggal 4 dan ku pegang meletus balon hijau. Bledos yo ge cengkok. Modele langkam ya rada nyenyek. balone Kok rada nyenyek. kowe nyelanggam kok nyenyek piye? Ayo nyanyi karo kene-kenean. Lah iya. Ayo, Di. Iki tak jupone aku golek pasangan, ku sampean tak golekno wis to. Matur nuwun, Mas, nggih. Oke. Nggih. Saya petilkan ya nanti. Cukup. Petilkan iki ora yo. Diambil. Anu nuwun pangapunten menika ingkang kersa jumeneng ingkang pundi? Lah nyumanggake jenengan milih sing. Oke, sesuai dengan karakter Cak Komet. Mergo Cak Komet niku selerane mboten sing gedhi-gedhi ngoten nika, tapi sing cilik-cilik. Oh, ngoten. Kula pilihke rene. Oke, lah niku Cak Komet kudu sing manut. Jenengan Ketoke maju, pancen Kak. dipilihne sing sesuai kalih Gitu. jenengan. Kula niku triman kok dipilihke napa mawon tetep kula tampa. Lah, Ini ku bagian dari rezeki ra. nggih saestu apik-apike wong niku lamun iso Nampa. nampa. Nggih, Lah nggih, jenenge ngono kuwi rasa syukur. syukur. Lah luar biasa Cak Komet ngoten niku sae. Dadi lek gelem syukur, gelem nampa kahanan jos. Alhamdulillah. Luar Sepenting biasa. niku. Sesuai senenganmu, Met iki tak golekno pesenan. Iki mau wis tak tandani sikile tak kei Rafia. Tetep mriki mawon. Loh, lah kok ngalih. Loh. Tak Bapakno. Akhire mbok dusumu. Iki senenganmu, jere mbok kon nengeri sikile. Aduh.
Nomah yo ngene, nang kene yo ngene. Lah aku mau wis mbok pesen lho. Loh. Aku kan sudah mekas. Oh, Makasih. Tadi sudah ngomong. Iya, matur nuwun Mas Yanjo. Aku ngerti. Oh, ature meng piye lek gelem nom? Nampa. Kok aja sia-sia piye adike lho. Apa dalange iki lho. Nggih ta, Pak. Adik Iya. kan. Nggih, matur Iki adik sing nomor 11 ya, Mbak nggih. rolas. Oh, rolas. Nggih. Bayangno to rolas. Wala lho iki nek angkrem piye? Pitik kok piye kok. Lah sampean gak mek. Yo mek to aku Ah. mergo aku golekanku ya ora sing ngene iki. Niki sing pundi? Kula pilih sami nggih. Jenengan mawon maju, mangga. Ya sing ndi? Nyangke mik niki. Wis kowe rono, aku tak golek dhewe ning kene. Nah. Ngono lho. Dadi wis duwe pasangan dhewe. Dhewe-dhewe. Heeh. Ora oleh Meri. Iri dengki mboten, Pak. Bareng. Iya. Iki jenenge rezekiku. Ya ngene iki rezekimu ya ngono kuwi. Kudu ditampa, kudu diterima. Pancen mbok pilih niki. Kene, Dik. Ya nyanyi Napa-napa. bareng aku ya, Dik ya. Nggih, Mas. Iki Anu tak tambahi 50 kok. Kok sik disusui piye to Aku karepe? piro? Kok tambahi pira? 50. Ya wis nang kene aku tak. Kok padha ae. Tolong kakekno. Piye to? Lah ketoke kok punel kono. Kok wis kadung mbok kene aku. Ya pantes iki to, iki lho sinden berwibawa ya iki. Wah, iki bergaji. Anu berwibawa. Tonyoe, Mbak, tonyoe, Mbak. Aja dal ngirung mari ya. Padha gedine gelut apa piye? Lah dalah. Mboten Mbak Jojo aku ya. Iki lho, Met. Lagi ore niki mau urung dandan, gelungan dicangking ngene ya wis ketok pantes lho. Jajal kuwi kon nyangking sanggul ngono apa ya pantes. Gak pantes to. Lah ya mulane ki Adik namanya siapa, Adik? Saya Diva. Oh, Diva yang ini ya. Iya. Kondang kuwi ora tau ning Facebook ya iki. Diva. Asline celukane Diva. Nama lengkap Divangen Garangan. Nggih garangan jenengan to? Ya dalah, itu konangan. Kono Paham. luwak. Adik Diva, Ora iso. nanti kita kalau mungkin berjodoh ya. Amin. Kamu minta apa? Mobil apa? Mau mobil Civic. Civic Turbo. Nggih. Oke, saya belikan kok gablek duit we. Mas aku ya arep Civic, Mas. Sementara awake dhewe tuku Tosa. Sing rodanya 3 itu untuk wirausaha. Wirausaha apa? Ya kita bisa usung jagung kan bisa. Kan pas Pajaku. mbok tukokno roda telu terus ngangkut galon ya ta? Enggak, aku nang ngarep dhewe nguri madhep ngguri. Terus? Bagian goreng ta. Bulat. Saiki kotak, Mas. Loh, bulat niki dhewe bulat. Ora sing nggonku. Kotak ngono. Nanti Inovasi, ya. kalau kita berbulan madu kita kemana sayang? Mau ke Paris. Ke Paris. Boleh ya? Kita ke Menara Eiffel. Iya betul. Naik di sana kita foto bareng. Teko Mojorejo kesasar teko. Aku teko Paris. Potonganmu yon. Wong mbok bloko suta apa eneke? Rekreasi Itu kan- kene sing paling cedhak apa? Sing api apa? Lho, pamane Permintaan istriku Nggih, kok. niki tandane iri ya berarti Iri, ya. dengki. Aku iri Neng ndi, dengki. Mas? kita tetap bulan madu. Neng ndi? Nganten baru kita di Guwo. Lho, ya ampun. Bulan madu Lah, ning kuwi ning guwa Paris saka lho. tulo ngono kuwi kok. Cari yang murah kan ada telek lowonya di sana. Nanti kita ke Paris, terus Iya. makan di sana makan khas Paris itu apa ya sayang ya? Makan steak. Hari yo suket to, Bos. Ora usah melok-melok we. Kita makan hamburger ya. Betul, makan burger. Nanti minumnya itu jus. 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 Jus orange. Orange. Kowe apa dunung Jus apa? Awake dhewe yo Apa mimi ya? jus glugu. Oh, Glugu Ya, kok kita- dijus. Aku Perang ora. dulu. Jus apa, Nyelung Pak? supi. Glugu kok dijus. Jus iki apa? Jus iki Jus barang sing minuman. di blender. Eneng napa nek? Enek ese. Wah, aku eserung-ro. Kowe iki jane menungso Iya, Tapi. goblok nor pira kok esero ngerti lho. Eleng ki adem ngono to. Ya adem ki ya padha, jajal aku merayu ya sayang ya. Kamu kesini nanti kita Aku tak menyanyi dan jus. juga akan berjoget. Mbok jus apa rencana? Iki lho. kuwi mbok jus Kowe iki kapan? ngomong apa to, Met? Iki lho nak dijus lho. Enek duwe. Lah iki lho dudu. Iki dijus lho wis ora jelas. Enggak apa-apa, nanti kamu kebakaran. Kobong. syarat Jawa. Apa tadi? Iki jenenge smoke. Nanti kamu juga saya jus ya, walaupun kering kita jus bareng. Iya, kita oke? jus-jusan ya. Iya dong.
Kamu arep apa ning kono? Apa aku dolan. Elek gue digandeng kaya aku ben ketok romantis ngene iki lho digandeng. Ketok romantis. Jajal digandeng. Delok to kaya arep ditambakne. Tambane matamu. Lah umume karo pacare kan ya lho, gandengan yo ngene. Sing serasi, sing Nah, mesra. sing mesra. Ayo jajal bijak mlaku Dong dong. dong. Yo persis lho. Jangan koyo Mas, lagi ketek Jokor tenan. aku. Penak ya Mas Jurjen nangkap kethek barang. Gandeng wong ora. Kesini sayang. Dirayu. Tak rayune Kalau aku biasa. masalah- Aku nganggo kene to gamelan kok. Aku Tenane, Bos. Lah aku biasa mbek gamelan. Entek piro to aku gamelan. Padha lho. Yen ing tawang ana lintang. Sakwek. Aku madur ben ketok. Iya, Ketek iya, iya. iri to. Ya sewu nggih. Iri, Amit amit. iri, iri. Tetek ajeng, Mbak. Cah ayu. Ning sore, ning sore. Piye? Ngapo? Aku ning dhuwur. Gak betah. Apa ta Kok apa? kok ana sing awe-awe. Yo kuwi mang sing Kowe ora ngrasakno kowe, aku ngrasakno. ngono terus. Yang kene ya, ben kita Mosok kuwi mang sing kesasar kono mang to, Met. Sampeyan sing ning dhuwur, Mbak. Cah ayu aku ngenteni. Delokan kayak Mas Pakde. Jan mesra banget. Nyun sewu padalan. Iya, Bro. Niki lemari pindah putih. Oh, padane lemari piye to iki? Lah sakmono Sirku ben romanceng. Oh, ngono. romantis. Marang mega dengan koso delengen tonduk cahayu. Nggih. Apa? Anake dhewe kok wis telu niki. Lagi. Sujune enten ndase kabeh lho Lho, nggih. ora nek ndase iki agite apa? Lah ya. Kita iki jane ta. Bayangno to nak raut piye? Yo malah penak to rasa kelangan. Oh, bablas geger. Gak diangen-angen gak anu. Iki mau teko ndi cahayu bocah omonge lali lho aku. Wah, resiko lu angger ngerayu karo wong tumpek ya. Sun takon war Gak usah wedi le. tani reki Kacang-kacang. ngantek kesel. Pas. Ah, kuwi ngene kacang tahu bulan. Jajal diterusne wong ayu ben ketok romantis. Alah, maturne lali ya. Ora to. Kamu lu ya. Janji janji ku Wah, lho ya ngoten niku ditiru. Cahayu Aku yo nggih. Anune. delengen ketok. Lah nggih. Jeneng bojo kok ora tau rukun. Gak tau rukun. Kadang gumbira jan gumbira. Ya ini nggo kotak arep ngalor. Kota apa to? Lho iki si jajan kok. Lah iso. Nah. Ya lho, Ancene opahe yo kuwi kok. tanganmu iso hitam putih kaya fotokopi itu ta, Mas? Ya ora apa-apa wong lanang ki anggere ireng tegese kuwi Bekerja keras. Nggih, pekerja keras. kuwi yo paham ngono kok. Ayo terus nih. Kok son takon to? Uduk. Lah ya apa? Sumadat. Oh. Lho. Iya. Lah kok nguncalne piring. Anu badhe utawa wajan. Iri tandane iri. Wong Ngono iki ya. rumah tangga angger gak pernah akur kuwi ya ngono kuwi. Nah, Napa betul. iri nek model pasangan kaya kuwi 2 wulane suwe kuwi. Lah kok omongane karo tangga ki sing apik. Sing rukun. Heeh. Wah, ayu Melu karo- gotong melu Raya. nyangga ngono lho. Ora nyampe Piye to? Salah ngejak aku kok. Ora akur pisan. Tias. Lali syukur. Liwat kono Sing sitok ya rame riuk meneng ae to. Dados ora sabuk demek. Sing demek sapa? Lah ki mangke bojoku ngantek pencilan ngantek Kene ngene. Aku melu Mas. Bojomu sing gatel. Bojoku mlaku muni. Kok rumangsaku kaya gunung remes mang glundung rene. Met aja ngono met ambruk. Walah. Pisan Kas. Iya yo. Bandule. Kowe tak
Toyo lho omong reno Mateni lho. Aku kok surung beku. Kowe iki lho diingetno cah cilik-cilik. Kowe iki ning omah ya tenaga pengajar diingetno murid-murid kaya iki. Guru lho. Kok Guru lho kowe. Guru iki. Guru ki digugu lan ditiru. Ana unen-unen Kowe nyapa to? guru kencing berdiri, murid liwat diuyoi kae. Lho piye to? Piye to kae, Pak? Kencing berlari. Lah kuwi Heeh. wis kena digo contoh cah cilik-cilik. Berarti kencing bedi gak oleh. Gak oleh lho. Gurune wedok, pokok ngacek. Ayo mana? Lho, Ron, kene sapa? Aku nonggo. Kowe iso koyo ngene. Terjadi gempa. Simbangane kaya pangan kerpis Bagong. Mas kowe kok mah tak pateni lho, Mas. Wis kabeh RT sisi to. Kaya semut Umume wong wedok sing dipateni iki kok lanang kira-kira korban. Lah iya, mosok Sri Tanjung kok balik rene. Dang. Apa? Lho, kayak cek to. Ya ijek no wong cek tingung. Ijo bingung. Goblok. Kaya roh laras ijo bingung. Sapira delok kowe meneh, Nduk. Ya, enak iso. Aku mulai mlaku. Lho, tenan iki. Tenan Lah iki lho, mlaku. disekseni wong akeh lho iki. Disekseni wong akeh. Kok ngantek mulih nggo ambulan. Aku ora kudu terlawat ning nggonanmu. Kok kewejemen iki yo Aku saiki ngono kuwi kadung kepotong ayo. Aku guweten atok slendru. Piye? Wes. Aku kaya kucing. Kowe iki wis tak omongi to. Yo nek slendro ki wis ndek kae. Wonge yo kowe iki yo wis sambat nek slendro rondok larang. Apa meneh mbek Yuda malah larange kowe kalah terus. Lah kowe mbek aku mosok kalong 500 e saja ya. Iya ya Yan. Lah ngono lho. Ayo. Janji. Lho iki sapa? Iki nek kancane kok gandrung. Aku modelku angker wedok tak tuwempesno modele. Takon ndi Ndik Cahyu mah. Gunung remes ngono. Nimas ingsun prasopo Kok kuwi mau enan bumi. Apa iso kok ora. Wah aku ngrungokne Gayane kaya wong-wong niku lan sae. Aku iki daerah Bojonegoro iki pengajar pengrawit. Luar peniti. biasa. Kok ge sing Neng daerah kono ki kok krawitan kuwi upama enek job ya. Aku ora enek ora sida. Lho sebabe? Lho, aku sing blantik gonge ya aku iki kok Iya rampung enak. wilayah. Kok wilang-wilang. Ayo, Dek. Alah, mati aku. Sing ayo. Ana sing yo kono to. Piye to? Sineksenan. Cari tangising. Senan bumi Terus langit gitu. Tahu. Ala langit. Kayak nyapa tuh tetangga sebelah kok Nyapa ngomong cara aja. idoni lho, Minggo. Ben eling Kok ngono. iyik ya modele. Aku lo bahagia Lah ya. ya aku ya bahagia. Kok gak Kowe sing Ora cek ngono lho, cakep Mas. le tapi. lebar. Sing cek ngono lho. Iya cek iki karepe tapi gak Mas, tekan. Mas, iki acarane dik dangu kok sonar mbok pindah gitu. Iki ora penak koyo ngono son. Enak son. Tangising tias Lho diterles. Sing lho. Tangising. Oh, tangising oke. Lah, lho ki tangising ya aja ning kene. Lah kuwi mah kok Lah nek cilik ra apa-apa wong cilik. Lah kuwi kono apa ora ya nyandung sikil. Nyandung Kok nyandung sikil. Anu nuwun sewu. Lah nek cilik ngene iki ning dalan kan ya ora krasa to, Bos. Heeh. Ngene ya biasa. Malah apa to ki? Lah nek sakmene lho. Apa ora ya Malah aman loh. aman apane? Sret. Sapine sop. Kondane sapi. Komedi yo akeh. Saban. Pengucapan pemenggalan katane. Ya. Tangis ing Lah, Kowe iki sapa kok marahi lho sapa?
Grupku ki grup pengrawit. Lah kowe grupmu kono ya aku kono. Guru pengrawit tek sombong lha kene guru gotro. Nek wilangan biring Gotro. Hei, nyata ora sah ngrungokne gulem ceceker ya. Gurem sesek. ciri-ciri mendi. Tangi sing baleni Wis kompak. Tangi sing tias. Tuh lho, aku lagi ngerti ki lho, Nduk. Lek nek apa? Ilatmu kok nyekeh to? Ulo ya. Iso ngeten. Lu ngepang ngono to Kalau karepmu ya. kan siluman ular. Kok kaya ulo. Ayo nembang. Enten nipa. Apa kono geger dhewe? Rasane Roman iki. Oh, gandrung. padha ngantuk. Eling-eling sae. Wes tuwek. Nggih, Kang Mas. Somben nek sida aku dadi manten mbek kowe iso jodoh wong loro. Amin. Besok bakal tak tanggapno. Kok amin iki Ya ora iki ya. wayahe ngedu. Besok bakal tak tanggapno tip ya. Lah kok tip Alah yo ora Wong duwe. sing apa sembodo, wong lanang iki sing bodo. Kok koyo ngene tanggapne tip iki lho. Lah wayang pun biasa, iki biasa bendinten nggih nyinden awur wayang pun biasa. Lah kula nggih sering ngeten iki nggih biasa. Pengen sing luar biasa. Kowe iki lho nyanyi apa ora, Dul? Enggak aku tak takoki padha mangan burung aku. Kowe iki panitia apa piye? Lah kuwi panitia kowe ngerti panitiane dhewe cek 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 lagi tekuk-tek yo. Bakso. Bakso urung tak papano susul soto. Weh, Soto urung tak papano jajanan metu. Walah enak gedang enak. Dadi Kopine. cikat cakut sitring gas terakhir. Kopine enak. Powat. Pasermu yo pahit kok. Ya. Jajal kowe karo kono arep nyanyi apa? jajal iso Karek bae. aku cah nomok ya Di yo. Sayang, Dalem, Mas. aku mau tanya sama kamu tolong dijawab ya. Tang opo tangkono tuh? Satu nada Mas. Sayang, ese opo? Selawase mengkowe. Ngayu. Tangis Sing tias. opo? Pian, pian. Tangis. Wong sing ngrungokno ki ayem kale-kale wis kale pinter. Wis sing lanang ganteng sing wedok gedhi. Tonyo kono lho, Mbak. Dino gedak gede-gede. Sapira Mas? Asal. Bener. Wong duwe jatah dhewe-dhewe sik ngrebut. Sayang, ese opo? Selawase mengkowe. Kowe ane opo? Mengkowe. Saya pokoknya sing paling. Bisa kompak ya? Kompak. Ya, kalian. Walah. Oh, ora nyapo kuwi kok dipuluk nyapo dipuluk. Iso mak jajal baleni. Baleni. Apa memang? Iso mangan cuma dong. Sayang, ese opo? Selawase mengkowe. Ane opo? Kowe sing paling tak tresno. Tresno ene opo? Tak suka tekan hatimu. Mati ene opo? Mengkowe wong liya. Lah kok apik dadine. Dadine apik kuno. Apik ke? Apik aku. Cakak Iya, Mas, apik. apik kono to, Mas. Cintaku asa konyong-konyong kode. Karo kowe tak Cintaku
Dayu apik iki. Sepasang remaja jatuh. Tiba loro no. Lek deh, lagu Kok mulu kurang ora to, Mas? lengkap. Sepasang remaja jatuh cinta. Oh iya. Kok jatuh. Piye, Kok jatuh tok prayo Joko. Sepasang remaja jatuh. Cintane ndi? Cintane lho Di. Ayo kita susul cinta yang Oh lagu disusulno. Ayo, nyanyi. Jajal kowe. Mah. Sepasang ayo. Sepasang remaja jatuh. Iki lagu ngene. Kowe jajal pomo gandengan wong loro to. Sepasang kera jatuh cinta. Kono kono nesu. Selasi lah kan. Ya antene yo kethek wedok mbek lanang ki yo Ayo, padha. wong loro ngatur. Apa aku ora ketek aku goreng. Ditawarkan kepada masyarakat Mojorejo tadi ada permintaan. Oke. Banyak sekali. Denok wonten sikep wonten katresnan sejati wonten. Eh. Wau para bapak-bapak pamong juga ngersake niku. Oke. Cak Komet. Monggo di Niki lho, pesenane sakmene kae niki lho. Sangat. Awas Dik, kuwi mesti santet iki. Apa enek Santet. meh nek kok ngene nganggo gunung. Lho aku dadak rono nado. Gak nyandat iki. kaya etot Iki jelas wis suwekan tok. Iya direpaksi yo. Enek papane balekne ya. Yo iki lho. Iki lho. Kok kaya telek dingin. Balik Pak. Balik. Ning ndi to? Alah. Niki riyen niki. Iki jenengan waos, terus jenengan waos niki. Nah, bermaca gedung Eh. rumah ping 3. Aku. Aku engko tandum wong loro ngono. Ayo Di, Nggih. anu mulai Niku mriki. dipinang- Nggih, Nangkani, saking nggih. mriki nggih. Nggih. Sugeng dalu Nggih. padalang pada Sugeng. nyuwun tembang sambung wanci dalu. Saking Jayeng Setyaka mugi sedaya pinaringan seger waras. Matur nuwun. Sampean, Mbak. Nggih. Diwaosi riyen mawon, diwaosi. Titik kepala pesa. Weh, piye to Kepala maca tulisan iki? lho, pesa lho. BPK Badan Pengawas Keuangan. Heeh. Ah. Bapak kepala desa kok kepala Nyuwun desa. lagu sabar. Sabar. nggih. Sabar. Sing sabar dituruti sik wong sing lagune cekak dadi bener. Janji sabar, mantan kesusu Sawahe jembar-jembar. Lemu. Kuwi segaan. Kuwi nek lagune kono. Kuwi segaan. Janji to, sabar, Ya. ora usah kesusu. Awake katon jembar mergo kegeden iki. Anak. Apa? Arep ngomong apa? Kok kegedean wis saru kok iso. Ora usah diomong. Waca sing apik. Iso ora ya? Ora Jawa. Medun neh. Kowe golek kotak neh ya. Wong kok usung-usung kotak jan iki. Ya ya titik. Rencang panitia nyuwun lagu kanggo Riko. Kanggo Riko no. Riko, macane Riko. Kanggo Riko. Heeh. Niki ugi saking Mbah Sami nyuwun gendeng Gending. Gendeng kok tadi loret dhewe. gendeng Karangkates. Karangkates. Karangkates sing Salah tak SBS iku tunggu. ya Mbah Sami nyuwun gending niki amargi teng Blitar nyuwun gending Sri Huning Mustika Tuban. Cerita hubungane iki lho apa karo Sri Huning? Tuban kok Blitar. Ketua panitia nyuwun lelagon sakit rindu. Oke, panitia nggih niku. Niki saking Mbak Tin nyuwun podang kuning. Ya. Peke diaturke. Kang Putih Monggo, dibenangkan sing pundi iri. riyen? Monggo. Niki podang kuning riyen. Derek. Nggih, podang. Kersane sing pundi? Sementing jane sing saya malah saking panitia niku. Oh, panitia riyen nggih. Ah. Niki sakit rindu karepe saking mantos lho. Sing La sing request mantos. Eh? Sing request mantos. Iya, iya. Request sing mantos Apa mang? Sing Iya rita. malah ngedeni iki. Ketua panitia menika nyuwun lelagon sakit rindu riyen Mas. Monggo. Sumu. Iki khusus panitia. Panitia mergane kawit ndek wingi sampun tanggal gawe. Wah, iki minangka jampining kesal. Acara tanpa panitia tidak akan Berjalan. terlaksana. Nah, mulane Wis dereke apa sing diaturke. anu? Sing Jarikmu mau cekel Oh. apa to? Keri Mas aku. Walah. Lho kok yo gak opo. Keri apa ya disgraji. Keri digraji. Oke, diaturke yuk. Kok dituntut.
luar biasa. Luar biasa. Nang, ya. Ora apa-apa. Monggo, ayo. Memang nyekel mik Niku jaluk. calon penerus budaya wujude. Oh, nggih. Anu gelem munggah. Betah Betah melek. niki betah melek, betah tirakat. Oh iya malam minggu kok. Malam iki malam lho, malam Jumat. Lah mau di dasar atino. Kuwi tembang. Sakit rindu sampun dipun pinangkani. Saurunge karo ngaturake panuwun karo donatur, Mas. Nggih. Nika saking PT Sari Makmur. Dari Makmur. Penambang lokal Kaulin Mojorejo. Jorejo. Pemilik lahan tambang Kaulin. Nggih. Lajeng sopir-sopir Kaulin Group. Aduh, sopir ya nek grupe. Oh, nggih. sakniki. Masane kompak. Donatur saking TKI Hong Kong Taiwan Korea Wah, matur nuwun. luar biasa. Selamat malam Hong Kong Taiwan. Nggih. Lajeng saking toko pertanian Tani Makmur. Lho nek arep pesen iki lho. Gua apa? Duh, jadi arep golek rondap kowe. Lho, Oh kowe. piye? Aja nek. Nggih, niku mau. Tasik meleh. Niki sing diaturke mek niku Oke. saking anu nggih. Nggih, mengke diaturke meleh kalau wau wonten Mbak Sumarah kali Sumarni. Sumara. Lah lali ora takon jenenge lho ya Mas. Mbak Dista kali Mbak Diva. Dista ingkang menika nggih. Nggih. Mbak Dista, sapa ngerti sok pedhok ning pasar iki iso didelok ngono Iya. lho Dista. Mbak Dista, Diva. Diva. Kene iki mengke gantosan. Mbak Iki dislokasi. sing ipin-upin kok Mbak dikon Mas. dislokasi lho. Sinten malih ingkang kepareng Ayo jalan? sing kuwi mungkin. Kali malih nggih. Iya kali malih nek Oke, temani yuk. Roto. Ayo, yang belum ding. Iki lho kadung tak celuk. Oh iya. Kok mbok pilihno rono kok genten rono, oke? Aku iso apat. Yo, Mbok. Enggak sing di. Ayo, Mbak. Yuk. Bawa air ndak? Lonit ini no. Sepate. Nonot. Nonet. Not. Cenut-cenut. Wayah wengi udan krimis ra wes. Ya gak ngerti ya. Selamat malam. Malam. Apa kabarnya semuanya? Alhamdulillah baik. Di motor tetap masih tetap semangat, oke? Oke. Sekarang tipis Ayo tipis. Apa toh? Ngomong apa? Loh, tegese iki awake dhewe cah nom sampean kan gak kaya mau ya to. Kudu semangat. Betul. Oh, no. Pancene sindene Mas apa niki? Sam Tidar. Sam Tidar ki. Sam kenyil. Yo, yo enak. Sam kenyil iki. Tidar napa kenyil to? Sam kenyil. Oh, Sam kenyil. Nggih, Kuwadan kenyil. kuwadanan nggih. Jan nowe kok niku pancen cah-cah. Pancene angger cinta ditolak mesti ngene iki. Aku sapal. Kaya Mboten lho. Galang kok disenengi sinden ora gelem enek, sing kenyil sing mbuh.
Iya, arep ra dijak iki kok gak penak. Anu iki golekno sing rada ogol ngono gak enak to iki. Ra nek sing ogol iki mau tok. Wili. Ayo siji. Ayo rem. Terus tegese sregep tirakat iki ngoten niku. Kalau wau pamundutan kathah Mbak Ayu. kathah temu di wau. Niki Ten dereng nggih. tepangan riyen Mbak sinten? Nggih, dipun tepangaken nami kula Dila. Oh, Dila. Nggih. Gak sida kembar lho, Met aja mbok Dista Divadila. jenenge D kabeh. Iki mesti yo nganggo D. Ah, B, heeh. Namanya sih kenal Brila. Brilan. Brila. Iya. Brilan. Mbak Brilan. Oh iya. Terus Brila, mboten wonten ene. Mboten Sanes enten. Brilan, Brila. Oh iya iya. Brila, BRI. Ah. Iya. Oh, aku paham. Kula paham. Nah, kuwi maksudnya. Cintanya dia hanya di rekening saja. Mulai jadi Brila. Anu mangga badhe ngaturke napa? Ngaturke, kok ngatur. Ugi pamundutan saking panitia. Wonten kanggo Wonten Riko kanggo wonten. Riko, nggih. Nggih, monggo dipinangkani wong ora kulaan Kak. Ya, setelne. Kanggo Riko. Kanggo Riko kok lali. Maneng. Beda.